Wijine meneh sing pinggir dhewe. Nek kowe rasah ditebungke Kang Gareng. Nah, kuwi tranah gawan kotak. Iya, bulikmu tanti. Sangka Dumiri. Gon tugu ijo ke ngalor. Nek asline biyen daleme Cabean. Hijrah ning Dumiri. Kowe rasah macem-macem. Kowe lemu Gareng biyen iki leh jari iki kono. Wah, kowe urung iso bebetan kuwi leh jari ya bulikmu tanti kuwi. Heeh le. Aku kan ya tenan kuwi. Kuwi termasuk ya sejarah. Eling-eling tenan kok. Mula kowe karo sing ngendang sing sepuh mau karo bulik tanti kuwi aja ngantek lali. Ora le. Nah iki ya ngene Kang Gareng pancen awake dhewe bengi iki ujube kon ngisi acara ya sak murwate sak mampune. Iki ana layang le. Ya, diwaca Kang Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun lagu pepeling. Nah, mengke terus ngundang anak. Nah, lagu menika kula tujuaken kagem Alvaro. Sapa wile? Ya Alvaro kuwi sing bagian ngenong. Adikku. Wis saka Dubet Jagir. Wis sekolahe ning SMKI. Ya ning SMKI ora SMKI. Saiki SMK Negeri 8. Solo, Gulang Tepuh ono Gulang ya ki mau kesenian kabudayan. Nah, menika kagem Pak Dalang matur suwun. Sampun kersa bimbing Faro. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TBSP Mulia. Tenan. Nggih pangapunten niki. Kula menika nggih namung saged-saged. Nggih anut kalih kadewasan kula. Rek ngono to Kang Gareng. Ya Le. Nah. Iki coba ayo lagu sing bernuansakan Islami. Islami ora Islami. Nah, ya kuwi mau pepeling. Nyun sewu pepeling mau pangriptane pepudenku keng Suwargi. Sapa Kang Gareng? Bapak Anom Surata sing tak none. Nah, ngono kae. Ayo, para coba kanca-kanca sangka Pengrawit paguyuban Satria Wasis digarap pepeling ingkang pangriptanipun pepuden kula saking Solo. Almarhum Bapak Haji Anom Surata. Monggo, ngentos.